Ginapura Ginapuri Tanjung Anom Tanjung Sari Brojonolo Wonomerto Lawang Kabutulan alun-alun kidul ana ringin kurung alun-alun lor ana iprik kurung wadyabala medal kaya selo berkiti selo araning watu berkiti semut kaya dene semut kang lumaku
ana sela-selaning wae endali tincandraning binarung swaraning trompet ingkang pating jemlerit jidor tambur pating jenedor ana wong kang keplok imbal saya nganti kaya lho jedor kenong sipicar dente tirkaya sigar-sigaro dasar prawadyawana tanate mambet gondo ning sendhawa mambet gandaning sendhawa reboting prawadyawana malang sanjang kaya dening werdu gangga susu werdu arane lintah gangga banyu sastra sewu kaya dene lintah mangewewu ana sajroning banyu campodali lelawatan glising cerita cungkating ingkang amungel kawi ana ing alun-alun amber bleber prawadyabala prasasa kaya baita pecah ana sajroning calatri Sasra Dipa, Sasra Sewu Dipa Damar. Nadyan to ora pinangsangan Damar Sewu cayaning kreta prasasat kaya pinangga lilin sewu.
dasar kereta ingkang katarik turangga rong perkara bola sing siji dawuh leyong kang siji mega candraning turangga mijil gopil utune nguler jedhung lambene nyambang gondo mripate jengkal dereng praene nunggak ulu kupinge andan-andan surining pangah gulu wah malang gepuk pundake bonjor bawahane merit bedindang ketole botok jaman terakake banter playune kagendroyo jonglok nyongklang nglentreh malang dadi ora pancet dasar ketok den kusirika sirjala mantri aja dumeh kusir jala mantri katingali remeh nanging sejatine duwe kawigaten kang langkung sekti angregem cemeti pecut den jeplakaken yen ngadeg kaya teja mangklung kaya kulo wah jaran sambok cemeti kenging panitise kapeten kembang gudo prasasat timur narik dan kembar mesisir pinggir Pinangkraya pedhati rongan dan kebutaken pelayuning kreta prasasat lonconging mimis
Daling waktu baris mengono-ngono manggolo popo manggolo alun-alun gung penuh marga-marga kebentel saking para prajurit awit sahaksa ini cacahing prajurit ana prajurit kang nete 5 ana prajurit kang nete kreta ana prajurit kang nete turangga uga ana prajurit kang lumaku Prasasat Amber kaya Jaladri arsa mlebu darat saking para prajurit ananging yen ana ing kraton Imo Imantaka prajurit ana sing ngendhalekake yaiku dikendhalekno kang dadi ketua kompi dadi cucuking ajurit prajurit dipun perang-perang dipun bagi-bagi saperangan tegesing sak kopi sak perangan tegesing sak kopi wonten sekawan bebarisan ingkang ngarsa dipun pandegani Ludra Harimu streaming rai ingkang angka kalih dipun pandegani Ludra Harimu dene ingkang nomor 3 dipun pandegani Tumenggung Deder Penjalin ingkang angka sekawan dipun pandegani Tumenggung Sura Dinemprak ingkang wonten ngarsa Tumenggung Ludra Harimaya
rambuting brewok gondrong nganti bokok kaya murite Mbah Liwon biyen rambute brewok wah gondrong dasar sawijining manungsa kang madya raseksa madya tengah raseksa buta dasar manungsa setengah buta betah angane yo wah suka ngendelno kekuatane nanggokake Jobriya kang setata makebe ana ing dalan-dalan padha ngedhukno kanuragane pinuju dalan kecegat watu sing gedhene slombong Bandung watu den ungkil sikil sisi obah mula watu den anting diombolaken dure sak petiting pring Jawa mudhun temlorot tampani pilingan deyel gretok ajur gelepung dene ingkang wingking Lodra Harimuka semanten ugi ngedhokaken kekuatane ngedhokaken kanuragane pinujon ana ing marga ketemu barongan pirang-pirang dapur ana barongan pring ori lanang ana barongan pring ori ana barongan pring petung ana barongan pring Jawa doreng ya pring Jawa tutul ana pring apus pirang-pirang barong dasar gedhening sepramanting jagat den kerangkop barongan kala wau jebol brul mumbul sak drungkine copot sak oyot-oyote sempitno ana ing kuping kanggo sesumping beda kelawan temenggung deder penjalin dasar wong kang ahli loncat tinggi mencolot bu sak pucuke topo anjok ana bumi jeglong sak sumur lah dening ingkang wingking ya nekakno kasudedyaning dhewe-dhewe sing darani Temenggung Sura ginempang wong kang wis kulina kekancane akeh ya melu pencak silat judo karate boksem tinju ana marga ngunus klewang kang dawane sak depok mingis wajane kesumaran lenterot celorot kelewang den ubat ana ing dhuwure sirah tumumpangaken ana ing bau kanan celing ora tuwa wah kacarita Prawadyabala ingkang sampun ngebaki marga nengga tengara saking junjunganing dewi-dewi kacarita ana jalma matri kang mikul bendhe beri anggening bendhe beri sak dalan-dalan dipun pukul wer saya cedak saya banter saya cedak saya banter saya wak cedak sanggal memantri anggene nitir bendhe beri prasasat koyong sigar kanca iki lak yo mung ngenteni ora yo ngenteni apa
mong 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 jerererer lonang lanang onang lang pindho tengorororo clot badiki jelegur kanca iki rumane kaya ana tekaning jalma mantri kang mikul bendhe ya ana tengara kaya ditabuh pisanan apa tandane kanca tandha budalaning prajurit yen siji ku tandha siaga kanca oh iya tandha siaga sareng Prawadya Bala sampun nampa tengara kaping sapisan apa kang kanggo kebutuhane wong perang wis padha dikelompokake kanca mbok menawa ana mriyem bedhil kang buntu karo ana yen ana tombak kang putu lande ana milya kayu wali koput jagani mbok menawa ana mungsuh sing ora tedas tamak maluning grendho sebet kayu wali koput sakento layun jelungup aja nganti bandane wong perang sing paling diperlokno iku banyu kanca tapi lek banyune arek-arek iku siji gak bening sing budhek malah sing disenengi ora mau ngombe tok kanca tekakno bekang saka 0815 kongkon adang sing akeh kanca kongkon gawe sambel sing akeh kanca mong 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 jor mong jor oh mong mong jor lonang lanang celana berintik jagur ya ini jaluk dipotong 5.000 Pak keliru kacarita Prawadya Bala sampun kabireng swaraning tengara tandha budalane Prawadya Bala andhek ana ing alun-alun prasasan ngambah Jumantara ana ing pinggiring Bantara